Yung. Apa meneh? Wih, bisa toh aku harap nembang sih. Nembang aku agak ngurus perlaronan. Iki sudu laron ya wis ganti. Catak mas. Oh cataknya anggapmu aku kirek no ya. Kleru meneh. Ya kleru ayo. Lah ya kok saya tua kok omonganmu saya kasar toh. Lah pocah cilake kudu neng gon kirek. Neng kuwi tetep neng kirek mohon aja jeneng kuwi ngingu kirek kae ndekemi kireke terus kan metani kae. Sek napa ya golek cathak. Lah kuwi tuma, Mas. Nek cathak ki ning nggon kebo. Sapi. Ah dadi yulimbuk ki sapi. Yulimbuk le sane sampean. Sampean kebo mawon. Duh, kleru meneh. Lambeku ki arep tak gawe apik kaya angel. Nyuwun ngapunten, Pak Estu. Waduh. Wis ora apa-apa, santai, Pak. Iki mau kok dadi tur iki. Sing mahargya acara ya kuwi ujupe iki mau sing diaturake promosi wisata ora ming para makhluk menungso. Iya. Ning klebu kewan-kewan bengi iki jan padha metu kabeh. Laron iki biasane sak jam ro jam wis entek iki kit mau jam 8 tekan yaene ora ana enteke. Ya, ya ora apa-apa, Mak. Ora masalah no. Aku sing masalah siji nek perkara sing ngrubung kelir iki ora apa-apa. Iya. Sing dadi perkara ki nek tiba nang ngisor terus merambat, ha iki cilaka ana. Iki ket mau wis gendak genduk. Monggo aku wis nggawa ula lho. Iya. Kok meso ora wedi ya? Ya wis ben kok ya. Ha ulamu wis jinak. Wis sing ngomong sapa ora. Ora sok ngarang. Ya iki eneng bintang tamune. Heeh, penjane Mas Sehono. Ya, wah. Seneng aku ngeri kamu seono. Ya matur sembah nuwun. Ayo padha di jatuh saka jumeneng. Ya monggo monggo Mas Sehono ketindak mriki aturan jumeneng seono saking imo kiri Mas Sehono lawak sejati. Wah edan wong gleleng kowe ora dirubung laron. Sampun e, Mas. Wis piye? Wonten ngandhap mah mboten laron. Apa? Larone ilang wulune, rubung semut mlebu wedang. Ya ora apa-apa. Angge kangge tes-tes. Laron kok nggo tes-tes. Ning yo pancen jaman biyen iki yo dadi panganan tenan. Lah njer. Kowe yo mesti ngalami jaman nek esuk-esuk tangi gregah. Digugah mbokne terus garo ana laron wah nggawa plastik aku ya nunggoni nika anggere barudan nika biasanipun kok tak tunggoni engko nek wis entuk akeh tak apa nek nggon tambir dikopyok ngono terus ilang wulune bar kuwi ceplok indok wah tanjo banget syukur sak wulune wah jan ya ora ana mangan laron kok wis iso nek aku nek mangan wulu kowe dadi iso mabur ngoten ha iya ora wae nggih ceplok indok terus digembrot apa-apa niko ya apa? Gembrot dicampuri kambil nggih oh niko pun tahu niko nggih campuri kambil nggih ya wah wis enak banget kangge gizi nggih niki ya metune paling singkat dhewe lho nggih sak lho uripe laron pripun la iki ki meng urip sedhela kok metu jedul mabur engko terus ngeculke wulune terus rintik-rintik kae engko mati wiwisan mesake nggih mati kok ya mati ngono lho kabeh iki bakal ya tekan kono kabeh iki nggih sing layat ya laron-laron gitu paling lah aku ora genahke aku kok mboten nggih ora kok tekan sing layat barang lha wis ben ana sing layat kok ora ra ngene wong nek laron niku mesti nggih wonten pimpinane to banrongane bareng. Ana. Oh, nggih to lah nek aku ya tak golekane engko nek ketemu tak duduwi sih. Nah anu sareng-sareng mawon napa goleki ngidul-ngidul riko nek wonten. Ngidul ngendi? Nyun. Ngidul ngendi? Angge nggih nungso mudan, Mas. Anggere barudan do metu. Iya, Mas. Iki ujupe promosi wisata. Promosi wisata nggih. Heeh, Dinas Pariwisata bekerja sama karo menyane Bapak Joko. Pak Joko sapa? Joko Purnomo. Nah, nggih. Jeneng Joko ki pirang-pirang. Lah nggih kula mun Joko niki. Joko sapa? Joko Seono. Nggih. Kok ngleleng nek Pak Joko
Pak Joko Purnomo kuwi anu apa jenenge iki DPRD nggih provinsi. Sarengan kula riyen nggih. Oh iya mbiyen yo nyalon to. Sareng. Oh. Sareng riyen bareng-bareng jagoi. Ya. Jagoi Pak Joko. Oh kowe mbiyen ra nyoblos e. Lho. Anu Mas Ajeng kula coblos niku kok atos. Kowe padha karo ngunekke Pak Joko Purnomo atos. Lah ra wae kanca e. Kancane kaniku. Wah, kancamu to? Lah nggih. Oh. Mun nek wis dadi pimpinane nek kanca nggih tetep kanca ora kudu. Nggih to Pak Joko. Heeh. Nyatane ya isih di karuhke kula matur nuwun sanget. Wah, nek aku malah wegan di kanca kaya Pak Joko. Pripun to? Di kanca wakil rakyat ki malah kowe malah bangga ya. Bangga, Mas. Anakku ora. Lho, pripun? Seniman ki nek iso kancane sithik. Kok sithik? Aja oke-oke. Nganggri kancane oke. Nggih. Mule do nanggap ning do njaluk tulung. Lho. Lho. Nganggri teko ning nggonmu sih ndakel ning nggonku ya sih. Oh iya, ora mesti tak takon pira sih ana. Wah, ngono cah dhewe sih wis gampang kok. Kuwi mangkat. Nganggri kowe bareng ngomong cerit-cerit ming sithik. Ah. Niku klentu, Mas. Kok klentu? Niku berarti kula niku mah harga kula niku mah luwih tinggi. Ah sugih aku to dadine. Karo? Karo sing pimpinan mau? Karo sapa? Karo Pak Joko. Ming muni ngono. Ya sudah aku wong njuk tulung kok. Nah nggih to. Oh berarti mboten napa-napa Mas. Ya wis ora apa-apa. Sing penting menika kabeh mlampah. Ya dadi kesel kabeh malah. Malah bingung kabeh kesel. Ha iya. Niki mau jane kula ajeng wonten ning ngancani ning sapa? Ora ide. Calon bojo kula riyen. Wah, nggih. Ah kok ora sida? Nggih ketua panitia Mbak Dwi. Oh. Ah kok ora gelem ngapa? Nun? Kok ora gelem ngapa? Asidane dadi garwane Pak Joko. Oh. Gayamu. Oh kowe rupane kaya. Ha nggih. Kula niku eleke kur muntir Mas nggih. Coba ora muntir ngono wis kabeh do kepencut. Waduh. Nah, aliri aku ki jas e. Adake. Atek nek wis tuwa. Iki ta? Mbiyen dek enom aku ya nemoni ya. Lah nggih to. Merangguli kok se ono mbiyen dek enom dagelan paling bagus iki ming se ono. Lah nggih to? Iya. Ora ono lho. Putih awake putih. Nggih. Anteng. Nggih. Nonton blentong putih Mas nika. Heeh wong kadas to. Nika buras. Malah buras malen. Heeh. Nggih nyuwun ngapunten, Cik. Menika wonten awala Mbak Se ono. Oh, Cik. Ya sugeng dalu bucange. Saking Pak Parjo bakule areng krebet. Oh. RT 05 Sendangsari Pajangan. Eh, yo. Kancane mbokku kuwi mbiyen. Lho. Kok kancane mbokmu? Ah, mbokku mbiyen nggih adol areng, Mas. Oh. Iso minterke anake. Iso nukoke apa-apa. Dadi sampean sekolah bareng iki mergo sekolah dodol areng. Lho, THR punya, Mas. Terminale riyen ten THR. Oh iya jaman semono. Lah nggih kula ten riku. Tau katut gegaruk, Mas, kula niku. Darani kere ya. Lah nggih turuten anu niku perko nek riyen nggih. Ngemper toko. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyuwun pangestu anggenipun sadi areng pinaringan lancar laris. Oh lancar nggih nggih. Ya iki Mbah saka Pak Parjo. Pak Parjo. Parjo ki eneng sing supir, eneng sing bakul areng. Ha nggih. Eneng sing pengrawit. Wis pepak kok. Makelaran. Saking Suratman Glundung nyuwun tembang sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Oh. Kitun salam kagem sedaya penggemar Kiseno ugi kanca-kanca rondo RT 05 guyub rukun murakapi matur nuwun Suratman Glundung. Ya wah wis Mas Suratman Glundung. Ndi ya neng nek ora iki mau. Namung Glundung to? Iki apa? Kiseno iki apa? Aduh. Wah, pripun? Raiku menggo encak-encokan. Napa kula gorengker yen? Seta. Nggih. Sugeng dalu menika. Kula saking rincang rondo Pak Joko Purnomo. Oh iya. Nyuwun fragmen Joko Kendil. Oh iya, Joko. Mbah Seono karo Mbak Tatin. Oh iya, dadi aturake. Wis Joko Kendil iki sego ngisine. Joko Kendil kok sego piye? Fragmen ketoprak karepe karo. Oh, takon nek Kendil isine sego. Kudu kok durung ning panganan. Ah, nggih. Iya. Yo, Mbak Seono dikancani men semangat no. Yo. Ayo Mbak Ayu. Yo. Karo Mbak Seono. Ini, ah, putu-putu kudu nyelot lemu-lemu kan. Es makmur es. Ayo ngemil terus kok. Alon. Cek iya.
ya. Heeh, tak gocekane. Lah iya. Aduh kok sikek iki ketempelan apa ta ya? Ketempelan demit apa? Apa? Ketempelan plastik kok ketempelan demit. Oh, tuh asar tak jupuk lho. Oh, iya. Sugeng dalu, Pak Di. Selamat sugeng dalu. Mbak Yu. Pripun kabare? Apik-apik. Piye karo sing lanang ya rukun ta? Ya rukun ta ya. Iku tak tokke rukun. Kowe iki malah saya rukun. Lah mulo nek Ayu iki wis ngandhut wisan. Oh, wis positif. Iki ganti sinden apa ya? Ngopo kok ganti sinden? Nah ora tanggung jawab lho Mas Au. Lah ngopo? Nek ngandhut. Wong kur nyanyi kok ngandhut to? Karo bojone maksudnya. Oh iya. Nek wong tuwa ki ngaruhke nek do rukun ki nek ya seneng to. Muntira kae bojomu. Lah piye? Maksude piye? Tegese elek sithik ora dadi ngopo. Elek sithik ki artine bojomu ki bagus. Ning mesti ana cacate to. Cacate apa? Ayo muntir kuwi mau. Sing muntir apane? Le udut terus lepas setang e. Sale wi ana cantolane kok ya. Oh ya kur padha aku. Emosi ning dampet. Ha iya. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa kok cek. Wis kok ora tau emosi. Ai syukur heeh. Dadi apa-apa kur manut kowe dadi. Langsung. Langsung tes ngono. Oh, iso. Iso. Oh, syukur ngono. Wong. Ya tak. Ya beda nek karo aku ki ora tastes. Ora tastes. Penting ora tastes wong wis umur. Nggih. Mula napa-napa ngangge pemanasan. Aku nek kesleyo piye? Sing kesleyo apane? Wah ya olahraga to. Oh, nek wis tuwa iki gampang kesleyo. Pamane arep pentas ini raketan krek-krek. Ben otot iki mulur. Oh, otot kok mulur to? Wah, iki le nerangke kepiye iki? Wong wis bebojoan kok ya le mutakon tenanan to ya. Ya ora, ya biasane iki otot. Tegese iki kendho dadi dipolake dienggo joget, bang iki kepenak. Oh. Nek nganti kakuran mak klek. Oh, ngono. Ah, ora ki mau tak si Ayu iki takon otot kok mulur ki otot apa? Heeh, kok mulur? Ya otote awake dhewe-dhewe kuwi. Lah, ototku ramul ramulur. Ototmu otot lembek kok. Lho piye ta? Yuk mbok omong liyane yuk. Aku iki senengane ngomong kene takokke ya ora wangsulan. Kok sing gawe tembung otot mulur iki kowe bareng. Lah ya wis tak terangke kuwi nek wong apa-apa ki gerakke sik tangi turu ya ora langsung gregan ndak ambruk. Kudu meneng wae sik krek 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 krek. Lah biasane ki otot ki anane lemas karo kaku. Lah kok mulur? Lah sing kaku mau digawe lemes. Mulure kuwi lho. Eh yo karemu yo. Omong ngono karo wong tuwa ora dong. Ya mulane otot ki anane apa? Kaku karo lemas. Lah kok mulur? Mergo diulur. Sing ulur sapa? Ya otot. Ya wis pokoke iki intine otote dieneng-eneng ngono. Ora ono. Otote dieneng-eneng. Ya, iki kudu dirampungke aku ya pengen ngerti kok. Ya. Para putra-putra do dirungokke kabeh ya. Piye pitakonmu? Sing mulur kuwi mau lho. Otot. Lah otot kok mulur? Dulur. Sing ngulur sapa? Ya dhewe-dhewe. Kowe nek kepengin lentur ya tak ulur dhewe. Lah ngonamu mulur ora? Nek ana le ngulur. Lu tak ulure apa piye? Modar. Ya ayo. Ayo. Mangkel aku. Lah ngopo kok mangkel ki ngopo? Ora ngematke delok ngopo kuwi to. Eh kok mangkel ki ngopo? Tegese. Wong mangkel. Heeh. Ki biasane ono mergo ra kepeneran. Kuwi iso mangkel. Lah ra kepenerane kepiye? Mergo otot. Lah iso otot meneh. Gak nembang kok.
Urek. Wong tua ki senengane mangkel. Mbok aja mangkel-mangkel. Aku ora tau mangkel. Aku ki karo putu-putu walang atoku. Oh, wis ngakoni tuwa. Oh, wis ngakoni tuwa. Wis ngakoni tuwa. Iki iso ndadekke nom aku. Oh. No. Iki aku semangat iki mergo putu-putu ngene iki. Nek anakku. Kae pojok dhewe ya putumu. Nek putu tetep apa? Oh. Lah tuwa aku e. Tuwa kowe? Tuwa aku. Weh. Lah rupane rak ya elek aku to. Ya. Aku ki saiki jujur kok, Mas. Ngaku bagus ya ora oleh ngepek. Nanti otot-otot teng prekekel ra. Teng prekekel. Nggih, wonten dawuh, Pak. Sesideman sing kemarin. Nggih, sesideman. Delikan. Delik sapa sing delikan? Sesideman. Oh. Wah kok saiki tekon bae kon. Lah ya ana niki tekon ora jawab. Gajake karo bojomu dinehi perengganyik ya. Apa? Eh, kowe pel apa meneh? Kok pel ganyi iki to. Lah anggere duntal bleng ngono kuwi terus ganyi. Apa-apa ditekokke. Lah engko nek aku ra teko ndarani aku sombong. Oh iya, wis tekono. Sing iso ya tak jawab, sing ra iso mengko den regube le jawab, ya. Regube iki sapa? Iki. Oh iya. Ngono ya. Ya. Untune. Untuku ngapa? Eh? Untuku ngapa? Ora ana daginge. Lah ya untuke ora ana daginge. Lah apa ya simbah salah? Piye-piye kok wis wong tuwa disalahke? Lah ya untu kok ora ana daginge. Ayo jelas ora ana daginge to ya. Aja daginge nggo nyokot ya ora iso. Ora iso. Ngukul. Aku kuwi malah untu kok daging tok. Wah ning asik, Mas. Kok asik? Mangan kacang siji. Kuwi kaya ndelok bal-balan, Mas. Lha kok iso? Ah cokot ini mlayu rono. Cokot ini mlayu. Akhire kipere ilang gol mrucut, Mas. Ya kayak aling-aling. Hah? Kayak aling. Nek aling-aling ki kur cape gunung enak-enak. Aja yeah. Ngematke aku to ndak dadi aku ki nom meneh. Yung. Apa meneh? Wih, sik to aku arep nembang sik. Nembang aku agek ngurus perlaronan. Iki sudu laron ya wis ganti. Cathak, Mas. Kok cathake anggemmu aku kirek ngono ya. Kleru meneh. Ya kleru kok ya. Lah ya kok saya tua kok omonganmu saya kasar to. Lah apa cathake kudu neng nggon kirek. Neng kuwi tetep neng kirek mono jeneng wong ngiku kirek kae ndekemi kireke terus kan metani kae. Sek napa e golek cathak. Ra kuwi tuma, Mas. Nek cathak ki ning nggon kebo. Sapi. Ha dadi yo limbuk ki sapi. Yo limbuk le sane sampean. Sampean kebo mawon. Eh. Loh, kleru meneh. Lambeku ki arep tak gawe apik kok yo angel. Nyuwun ngapunten, Pak Estu. Waduh. Wis ora apa-apa, santai wae. Iki mau kok dadi sasar susur ra karuan. Tak yeah. Nembang sik ya. Ayo nembang. Rasa dehem. Lho nek arep nembang ki yo dehem sikno ya. Mbah Siona. Gandeng penonton wayang ki saiki mau Pak Camat ngendikake to. Wayang itu sudah mendunia. Iya. Yeah. Makane kudu dicerok jelas. Iki engko ayo sing nembang sideman. Hmm. Bowo cakepan kuwi sing menerangkan bahasa Indonesia. Oh. Iso ora? Aku mbiyen guru PMP. Apa rumahmu PMP iki ra nggo bahasa Indonesia wa? Lho tegese ra tata bahasa anu lain-lain, Mas. Ora apa-apa ya. Tapi ndak apa-apa nek guru jaman biyen iki mah mulang apa-apa kok. Heeh. Mas, jaman SD biyen ora nganggo SD ding. Ali ah. Jaman SD. Wis ben mengke wae. Anggep aku ora lulus SD. Mboten, Mas. Wong kula niku ngertos. Ya wis rumangsa aku wis lulus SD, awakku cataken ora apa-apa. Nih, dalange keloro-loro iki. Mboten niku pengakuan asli kok, Mbak. Oh, berarti mau ngakoni ya. Ya. Orang jujur itu mah enak di hati. Oh, daripada dipendam, ya kan? Heeh. Oh, oh. Kan bisa muncrat. Wis ora apa-apa, aku wis SD ora lulus, cataken ae saya dianggep kirik to wis ben engko wak kotake cengeli. Sirahku maem iso. Ya. Wiwi
wiwitane. Bahasa Indonesia. Pertama-tama. Ander, mbok sing anteng to ya. Iki dinggo nglemeske otot. Ora mulurke. Ikut orang yang pandai atau pintar atau bijaksana. Peke yo. Eh? Bagus. Ayo wong bagus iki mesti apik, Mas. Ya ta? Urung karuan. Eh? Ayo urung karuan oke saiki wong bagus ora urus yo oke. Oh ya oke mergo dirubung cathak, Mas. Sik to kleru meneh. Nek jaman biyen ki SD ki gedunge do nang pinggir sawah. Heeh. Anggeranmu gak bocahe mbekisi-mbekisi kae. Apa wis ben. Wis ben terus-terus yuk. Aku terima kok sik ngomong aku ora terima. Tenang, Mas. Kowe ora takon aku sik ngomong sapa. Mboten. Soale niku le ngomong jenengan kali niku aku niku padha. Weh. Padha le ngomong kula niku. Lah sing ngomong sapa? Padha bluke ta. Terus? Wis menah ora apa wae. Diarani ranti Pak Momong ora apa wae. Priya bagus. Yeah. Satria bagus cakep. Priya. Priya iki lanang, Mas. Lah kok lanang kok satria? Anek putih. Anek ra ono satria ya Boswan. Hah? Ora ngono kuwi, Mas. Aku ki DKW we mah larang, Mas. DKW ki ndagel gelem ngetoprak gelem waton warek. Ya, satria, satria. Satria. Kang olah bu daya. Kang olah budaya. Iya, olah. Olah budaya. Olah piye? Olah. Ayo olah piye? Budaya. Oh. Halo. Heeh. Pinter. Heeh. Pinter garap budaya. Oh. Ke kawur ya. Oh. Seneng aku. Lambe nek lambe elek tenan kok. Wong sadar nek ngawur kok malah ngomong. Ada, ngawur ya. Jujur ya, Mas. Terus, terus yuk, ndak engko malali. Sawan menyang kota gede. Pergi ke kota, kota yang besar atau ibu kota. Oh, ibu kota. Apa tak saru mah? Kok ibu kota kok kota, saru? Kota kok besar? Eh? Wah, aku ora ngangguk, Mas. Kowe mau muni piye? Pergi ke kota besar. Wes, nah tak iki tok gaga. Mau muni pergi ke kota besar ngono ta ya. Orang yang sering berkecimpung saru, iki mesti tujuannya saru. Semene iki le protes karo siji kok. Sapa sing protes? Cange. Ah cangeke meneng wae kok. Wah, sampean Mas. Ngapunten lho. Kur kangge geguyon. Ora apa-apa wong dadah ya ming dirubung cathak kok. Jangan jawab lho. Mau rasa omong. Terus cathak yo. Modar iki. Oh, majikan. Heeh. Majikan iki terus keyuyun, cinta. Keyuyun iki apa? Cinta, keyuyun kedanan. Wah. Kegilaan. Bahasa kedanan? Ada. Apa? Kedanan. Bahasa Indonesiane kedanan? Oh, kegilaan. Kok kegilaan? Oh, gila.
gila-gila. Loro kuwi wonge. Oh iya ya. Wong siji kok. Wong siji kok. Iya. Oh iya. Ya ora umume iki tergila-gila. Itu dua. Kalau satu gila. Kamu kegilaan. Kalau kita berdua, kita gila-gilaan. Aku ra gila kok. Hah? Aku ra gila. Makanya satu, cuma saya yang gila. Oh, berarti nyenengan gila. Ya men, gila watone ra dirubung cathok. Ya. Slendang kuning kang saking wuke. Selendang kuning. Selendang juga selendang, Mas. Kuning. Kuning juga kuning jene. Kang saking wukir. Saka gunung, Mas. Yang dari gunung. Oh. Gunung ki wukir. Wukir. Berarti mau larone nusup ning wukir. Haah. Kok ngerti? Saka dhuwur to. Nang wukir sulep. Kuwi wukire nek hidup berkawah. Oh, ana kawae Mas kuwi oh, no, gunung sing aktif. Oh, nek gunung aktif iki ndi wae upamane? Merapi, Mas. Merapi jelas aktif. Liyane Merapi. Sing wetan Mas Kelut. Kelut ki nek sing nggo ngilangi to? Kae sulak, Mas. Kelut, terus bar Kelut. Eh? Bar Kelut ku oke lho. Galunggung tau jeblok. Kapan? Biyen kowe ra ning kono kok, Mas. Ayo jeblukan ta ya. Upamane neng kono. Iki mesti ngerti. Aku ngalami kok. Wah, berarti kowe pas neng kono. Ngalami delok TV, Mas. Galunggung. Galunggung Indonesia itu banyak sekali anu gunung berapi. Berapi. Makanya daerah Jawa terus itu. Sikik nak takoni Galunggung terus Jawa Barat, saya Jawa Barat. Galunggung terus. Galunggung terus iki Sindoro. Jawa Barat. Jawa Barat iki lho Galunggung. Ha iya liyane Galunggung. Oh anu Becari. Becari kuwi cedake Cerme. Ah Silok. Oh Silok kok berkawah. Ana Becari Mas kono. Oh Gal Krakatau. Krakatau. Ah. Krakatau senajan gunung ning iso anak-anak Mas. Loh. Kowe pas kuwi nyumbang kok? Loh. Pas bayane aku neng kono. Oh. Aku nyekseni oh iki anak Krakatau. Oh. Kuwi nang rumah sakit ngendi lho? Heh. Kuwi nang Merbabu. Oh. Ngawur ya, yo. Merbabu. Merbabu. Gununge loro. Ngendi gunung loro iki? Cerme. Ora. Oh, gunung ki mesti bersandingan, Mas. Oh, upamane. Ayo Sindoro karo? Karo apa nanti? Anu nanti ayo lali ayo nanti sumbing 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 ini bibir Mas Beto Sindoro sumbing iya ngerti nek Merapi karo Merbabu nah ngapa kok gunung ini mesti loro? Eh? Mesti ini loro jejer lah sing siji jireh nek ditinggal apa kakak ngerti? Kok ngerti? Engko ndarani kur anak unta nganting, ya ta? Iya. Ngawur kok. Kowe ngomongi sing siji, jira-jira. Endene kok nek munggahi kok mung siji? Heh? Lah engko raketan mlembar, Mas. Lho tenan. Ha iya. Sing jeneng mendaki gunung. Iki dua gunung ya, Mas. Iki sengara ki munggah, munggah kene dadak medun. Rekoso. Rekoso. Munggah set, cukup genter nggo nguwot. Ya wate sepiro. Heh? Sepiro. Saambane lete gunung. Anak lete ado. Heh? Ora mungkin ya. Mabur. Mabur. Mabur angen-angene. Dadi tekan ngono wae. Kowe nriki tekan apa-apa to? Ya ora, gunung ora jelek jarake ado. Ha iya, ning nek disalang saka kene ketoke cedhek ning kado no. Oh. Lah mulane lek kudune arep rono ya piye? Ya serasa rono mulane. Lah jaremu arep rono. Wis ra nobis kok. Ngawur ya, Nok. Saya
tua so ngawur. Ning waton putu-putuku seneng. Oh, jeneng menghibur ki. Anu kok apa beribadah. Ora duwe kepiye to kepiye. Ngoten no. Heeh. Ning ya ayu e ya. Terus. Ya teruske. Swara kurang premana. Apa kuwi? Pendengar kurang jelas. Kok pendengar? Alias budek. Suara kurang premana. Lah ya suarane kurang pas. Heeh. Suaranya iki ra stem. Stem. Stem iki kaya gitar wae. Lho, gitar iki nek ra stem blero, Mas. Padha gamelan nek nutuk keseron ya sok minir ya, Mas ya. Lho, ata mantuk e, idanok. Berarti dong, heeh. Iki bareng aku nek gosok gamelan kok. Terus? Terus, Nak. Ning wasis ngungrum. Pandai bercinta dan merayu. Waduh, sehingga? Sehingga? Gunung-gunung yang ada di Jawa. Ya kok gunung? Kok balik gunung meneh? Lah aku mau rong nerangke, Mas. Oh iya. Ya terangno. Dadi Pulau Jawa itu subur karena banyak gunung berapi, Mas. Ya itu. Makanya kalau Merapi itu meletus, itu habis meletus tanahnya subur sekali seperti dulu. Berarti nak akeh gunungnya subur. Sing do aktif kuwi jeblok-jeblok kuwi. Oh, nek sing ra aktif. Ayo buntet. Ben aktif piye? Hah? Aktif piye? Ayo nek arek aktif, iki kerep nyetel tok setel. Lha apa gunungnya ana setelane? Ana. Gak ngendi? Ayo duduke. Lho. Kae lho. Nek ning radio iki ana sponsor Gunung Mas kae terus udah dicetake. Lha apa gunungnya iki ana radione? Waduh, ya angel tenan. Lha kok gunung tekan radio kan aku bingung. Nang kono kuwi enenge kurtip. Tip recorder. Oh, tip recorder. Apa meneh? Lah kok ana tip recorder ning gunung? Aku sewan dienggo layatan barang ora. Wah, jan iki wis suwe-suwe kok kandhani ya guys nang omah. Pinter suwe-suwe seneng aku. Yeah. Wah, berarti nek arep nyetel gunung iki nganggo tip. Ya nganggo tangan kok nek nyetel. Oh, nganggo tangan disetel. Lah nek biyen ki ana tip sing kaya tek celuk-celuk ngene. Crut-crut. Piye to? Celuk. Apa? Celuk-celuk ngono kok celuk-celuk. Heeh. Ora bedilan anak-anak. Ayo angkat tangan. Celuk. Celuk. Kaya saya bedil-bedilan. Heeh. Isih sak dolaran bedil-bedilan. Aku ki nang omah duwe manuk. Oh. Karek wis kok bedil-bedilan to semprot kae. Kacerku kae tak cer. Oh, berarti sak bedili manuk. Ora bedili nok ngecruti. Oh, ngecruti manuk. Heeh. Cer. Eplek. Wis terus ngoceh. Nih, sing omong apa meneh. Oh, iki jane dan tenan malah. Angung remarang bendoro. Bahasa Indonesia nih. Merayu sama majikan. Ya. Dia. Dia Sulestyo. Banget. Pijer ngincangake alis. Ye, dia Sulestyo. Dia Sulestyo. Orang cantik itu biasanya pijer selalu. Ngincangake alis. Ah, kedip. Oh. Alisnya kedip ki meripat. Dhuwur meripat. Kuwi alis. Oh. Itu harus diceneng. Alis diceneng. Ngencangkan itu diluruskan. Oh. Nah. Ngincangake alis ngene iki lho. Ting ngene lho. Aja ngono yuk. Hah, lha ngopo? Aku jadi tergila lho. Alah. Wah, jen. Ah siji kok, Mbak. Nek loro tergila-gila. Terus yuk. Terus tresno sesidepan. Yeah.
luwe becik
nuwun Pak Seno. Ya, matur sembah nuwun. Wis pamit iki pisan we keneh. Lah ngopo to? Rasa bola bali. Lah nek bola bali ngopo? Ya yo, bola bali. Wong jenenge ora jelas nek omong. Bola bali kur ngenteni kura. Ya. Ha iki kari sing pungkasan pamundutan Mbak Seno. Nggih. Ya, iki karo Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin, mudun Tin. Kok ayune, kok kerubah ora apa. Lah aku nek arek ngadengne bur kerubah. Kajake ya kena laron. Ya ora. Tos atos. Wes aman ora dijlong ngono. Angkole dinesoni aku ya. Iki kok panggungnya mentul-mentul to, Mbak? Heh? Aman ora iki? Lho, sing penting mentul-mentul ki enak kan? Apa? Enak iki malah. Lentur daripada kenceng ning ceklok. Kateko nang ngene lho. Kowe kena ya, kowe kena ya. Terus? Nyit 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 nyit. Kaya jur jungkat-jungkit nyanyi. Kayak kaya cah TK. Nggih, Sugeng Dalu, Mbak. Kok kabeh Mbah ya Sugeng Dalu cucu. Siapa? Lah kok manyel tuwa iki. Lah kon nyelok sapa? Ayo sing biasa wae. Biasane piye? Om atau Mas? Waduh, njaluk ditundang Om. Syukur ya yangku. Yang. Ya yang kakung. Yang. Oh kuwi tuwa ya, Mas. Waduh wae Mbah yang kakung. Jenengan pengen diceluk sapa aku tak manut. Ya wis karemu lah. Aku engko nek enom ya malah saya ora. Sapa Pak Wo? Eh? Pak Wo. Pak Wo mlinjone dunduwi Pak Wo. Lah sapa to ngewohke Mbah ra gelem. Ya wis sak karemu wis. Mbah ya ora apa-apa. Mbah ya iya. Apa cu? Wong Mbah wong untune wis ra ono. Lho ora ono. Lah kuwi mergane lara kae. Lara piye? Diimpus to kae untune. Ning ora ketututan terus ilang. Untune. Untu kok wong lho, untu kok diimpus ning impus piye? Oh iya, ngawur ya. Heeh. Wis ora apa. Disut panyuwunane ora nembang, prahmen. Prahmen apa? Lho ketoprak kok ya. Terus judule apa iki? Iki karepe Joko Kendhil ning ora sah. Ketoprak iki sing ana gandapuane sing bagus sing ngrayu Tatin, dadi sing ana sing jual mahal. Gek engko le nyeluk ya Mbah ngono. Ya ora ya Kak Mas. Ah, ngono. Wes alek ora nek emas ngono ae. Apa-apa kur mbogo. Ayo angur le emas. Nek dadi apa iki? Dadi manut. Kae sing ngerti ngapal ketoprak kae. Lah opo lakone? Lah ora salah lakon-lakon pokone Loro Jonggrang ketemu karo Loro Jonggrang. Loro Jonggrang sing ngoyak sapa? Kamu ya. Ya oyak-oyakan wae piye. Ora ra ketemu malah. Kuwi anggere padha kesele mah turu bareng kura. Heeh. Kowe ngak kowe sapa kowe? Subrata. Oh iya. Terus iki sing penting beda, Mas. Ya. Oke, Subrata ning Subrata A, Subrata B. Alah. Sembrot A. Halo, Mas. Heeh. Iki sapa iki? Tadi. Eh? Minten. Oh iya. Kayak wong ini dapukane rada kendir-kendiran. Wangune dadi kentir nopo? Ya ora edan. Iya. Padha wae. Ketemu ning dalan. Ketemu ning dalan. Subroto digandrung Minten ngono ya. Apa nek pas ketemu ning kau dhewe no? Lah apa? Pasok listrik ya. Kleru. Mau kleru tenang. Kau dhewe. Arep-arep dagel kok ketemu ning kau wae. Mas, KUD. Bener Mas. Nek ning gonku ki ning KUD nek pasok listrik Mas. Kuwi di kelola cah nom-nom Mas. Oh ya. Ora apa Mas, aku ya kur mbela diri ben ra ketok salah banget kok. Tenang ta. Ya, yo. Turuk. Wong urung sida wis banyaki lho. Eh, Subroto kok picak iso ora ngendi? Laru mah aja digetak-getak njak ketoprak anyaran. Ah iya. Gelem wis pira-pira, Mas. Metu dengan nganu wibowo. Wah.
Subroto bar watuk. Asma, Mas. Oh iya. Den, Mas. Wis mulai urung nggih. Wis kok mau kok wae. Lah, jan. Kok ora krasa wis kok mau wae. Ora ana sing luwih bagus mpinten jane aku males yo. Nek luwih bagus ki mah elek. Lah ngopo? Bagus ki wis bagus nek keluyen duwer. Lah kok iso? Ha iso wong apa-apa ki nek luwih rapek kok. Lah iki piye pas? Yang sedang-sedang saja. Oke. Okay. Yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Iki ketopraan yo tak bantemi cempolo. Nerangke, Mas. Nerangke kok nyanyi ora. Ten, Mas. Iki kaya cempluk. Iya, aku cempluk. Lah wis kleru bubar wong delok. Sik, Mas. Wah, pembelaan meneh. Ora, iki kaya cempluk. Kene iki muni. Iya, ngono iki. Lah iya lagi. Nek jenengan kan mancing iki lho. Ngene lho. Iki muni jenenge wong pacarmu sapa jenenge? Cempluk ta? Sik, kaya salah kuwi. Kowe iki men dipancing kono. Iki kaya cempluk. Den, Mas sanes kula suminten kuwi dadi. Mongko aku kur muni kaya ta? Lah kok muni iya. Ngene lho. Malah do padu wae ngapa lho? Iki kan pacar iki jenenge cempluk. Lah ketak-ketakan cemplok lah ben gelem karo aku rak ya aku nyamar pembelaan iki. Cemplok ngono lho. Sampai ya wis iso belok kowe. Dalange meneng wae, meneng. Pancen wong bodho-bodho ki akeh ngayele. Ya. Malah melu omong kabeh. Iki sida ketoprakan ora? Suminten. Kowe iki madhep rono, Tin. Oh, wis ndek. Kaya sing madhep rene. Iki nek dituthuki lara lho. Ora apa-apa. Aku santai kok wong. Awas anggere digambari montor. Kowe sing ngono ndak darani aku madhep rono. Apa do sing arep mburi? Sih, lah kok ngarep duwi padha teh. Mburi kok duwi. Ya maklum rande untu lho. Ora. Aku kan kulino ngrungokke Durna. Oh, terus? Kok suarane ya teh caci caci. Ayo, suminten. Sing ngomong apa ta? Bae budhek ae jare. Aduh, golek sing saya nemen ana ora. Wis diceluk. Diceluk kok. Iki ana sapa ta? Lah kok nek ngeles meneh lho. Ora ngeles, ora nobal kok tak les. Yo, suminten. Kula den, Mas. Kowe iki kepiye to? Kula mboten pripun-pripun lho. Lah nek ramu ngopo-ngopo bubar wae. Jenengan karepe sing pripun to, Den, Mas? Kuwi critane. Heeh. Iki Tresno. Ketoprak loro goblok kabeh. Aku ki pinter, Mas. Iki aku gek ngandani. Wis saiki ora kena salah. Yo mulai, Dit. Suminten. Kula. Seliramu kuwi tresno aku. Nggih. Iya. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakamu. Lah terus kula kados pundi kon kepiye? Wanita kuwi kudu ngenai patulodo perwanto temindake supaya ini apa wih dan Mas Broto rating lo apa ya Mas, nek kalau nek Jawa Timur kan mesti megaten sok sampunipun wih nyontoni apa nek ngono kuwi ibarat ke apa wis ndak podo rame sing serius. Minten. Kula den, Mas. Wanita kuwi kudu nenggoni unggah-ungguh. Lah napa kura kula kulang kurang unggah-ungguh. Yenak mangkel aku. Eh. Aku mangkel mah gelem kok. Den, Mas, mbok jenengan ki rasah kok nyen omong. Lah kepiye nek ra omong mengko aku disengeni. Nek panjenengan pancen seneng kalian kula mbok teko ya ngono rasa nganggo warna-warna. Nek aku kuwi niat seneng, aku ora nganti keroyo-royo ditundung Kanjeng Rama. Mergo aku keroyo-royo nganti ora aku ning ngendi kuwi? Nang Kadipaten Trenggalek. Mergo aku arep dijodhokke kowe ning aku ora tresno. Aku ora peduli karo bapake panjenengan. Sing penting atiku. Lho, yen ngono ati do ati wae. Ning rogone rasah. Lah terus piye? Ayo kur. Halo. Atimu gelem? Ora.
Lah terus piye? Ora bisa. Aku iki putrane adipati sing wis misuwur. Aku nganti oleh anak. Anak warok sing kudune kena nggo patuladan ning kok mah ngoyak-oyak wong lanang. Ora sah ya, guys. Aku anake warok apa aku anake sapa sing penting jenengan tresno kalian kula napa mboten? Kok kowe omong aja gagas. Lah aku ki ora gagas, awakku kuru kok. Mengki panjenengan nek dados bojo kula, awake iso lemu. Tenane. Tenan. Kudune le lemu sikek kowe lho. Lah ya mengko lemu bareng. Aja kaya ngono to. Lah ya piye to, Den Mas? Den Mas. Piye? Mbok mesake ana wong wedok njaluk tulung kaya ngene kok ya ora mbok tulungi. Nek njaluk tulung kon nggok nyugokke geni ora apa. Njaluk tulung kon ngunggahke tenggok neng nggon boyokmu ora apa. Iki aku njaluk iki ana gandeng rapete karo Katresnan. Kuwi rasa atiku ora iso di. Aduh kesel banget aku. Lah ya aku njaluk tulung Katresnan. Aku mbok tulung. Iki ono sing protes. Apa? Gandeng rapet kok gandeng ceneng. Kuwi mergo rapet terus diceneng. Ngene sapa? Atiku. Atimu wis gelem karo ateges kowe meksa. Wong aku ora tresno. Tresno kuwi ora kudu sakal. Tresno kuwi iso mengko alon-alon. Jenengan kenal aku dhisik madhep rene. Madhep rene. Entuk ora? Entuk. Madhep rene. Kematke, ra iku dimatke ora kematke liyane. Rai. Kene lho, moto-moto. Napa? Aku lae. Mengko nek panjenengan dadi garwaku tak keimi. Aja kaya ngono to. Iki dipresani kaya priyaku. Dadi garwane panjenengan, panjenengan nyuwun apa wae tak nehi. Aja ming mik. Maem wae tak ladeni, liyane ya tak ladeni. Yo matur nuwun ya. Kowe sesuk dadi babysitterku ya. Ya aja ngono to, Den Mas. Masa aku dadekke baby sister lho. Cempluk. Kok cempluk sapa? Minten sing gedhe pangampuramu aku sok ngucap cempluk. Mergo aku iki wis duwe katresnan sing jenenge Cempluk Warsia. Cempluk rek ora ana nang kene to saiki. Eh? Sing ana aku. Suminten. Warsia. Ora sang gagas cempluk sing ora ana nang kene. Aku tetep tresno karo cempluk. Jajal ndelok kaya ngapa kowe atimu nadyan to nang kene ora ana cempluk. Jajal aku tak jajal. Pluk, maafkan aku. Aku arep dijajal. Memanismu. Baik, kan. Elek toplok, timbangannya kewedan, mau suaramu ke apik. Mbok ya dadi sinden to suminten, suminten. Aja kaya cempluk. Aku rareng gagas omonganmu, Den Mas. Ya nek anu maino dhewe aku tak lingguh. Ora ngono lho. Ket mau kok mengi cemplak-cemplok iki anane suminten. Mergane aku kuwi wis atiku wis tinale. Ibarat jenengan kucing, aku greh, nek dikei greh mbok dipangan ngono lho. Ning greh lho iki. Lah ya aku greh jenengan kucing. Tak dadi kucing dina iki. Lah ya ayo panganen. Anu kasinen. Greh. Asantae greh wis kemringet. Heeh. Kudune dikomsek kok ya. Langsung digoreng asin nih. Ngene to greh. Eh, apa? Kuwi mau mengibarat ya, oh, Den iya, iya, Mas.
Wis tak ibaratke kaya ngono apa ya jenengan ora tetep ora tresno karo aku. Aku kuwi nek urung tinalenan atiku karo cempluk, aku tresno karo kowe. Agawe rujit tengkale ana wong edan suarane kok ngene iki akeh le. Kuwi lagi swara lho Den Mas. Agak swara. Urung liyane. Lah liyane do neng ndi? Mengko nek jenengan gelem karo aku, arep jajal liyane ya oleh. Modar ora. Aku tak jajal Yamaha-mu wae. Aku ora duwe Yamaha. Sing ora setateran gek kok tak genjat, genjot. Kemarin jajal Yamaha ya oleh, Honda ya oleh, saya penting jenengan atine jenengan karo aku dhisik. Aja kaya ngono to. Kon kaya piye? Apa aku jenenge, Mas? Kuwi lho. Apa? Ya wis, piye? Kang si Nadia piye rasane piye nek jejer karo aku ngene iki blas blas ngopo ra iso ngrasake apa wis mati rasa to aduh jan mak nyut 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 apa sing nyut nyut apa sirah Kirain nyut-nyut no? Mak nyut-nyut-nyut. Upama munduta greh. Gelem apa piye? Ora asin. Rakmi Den Mas. Apa? Sawangan kae lho ana manuk loro. Oh, kur siji iki. Loh. Manuke loro lanang wedok lho. Apa kowe ndudingi kono siji wedok lanang ape? Kowe udu manuk sing tak karepke. Apa lemu ndudungi kono? Lah ya ibarate iki ngacungi kono ngono lho Den Mas. Nang, kowe ngacungi sapa mau? Maaf iki lho, Mas. Apa kowe dadak tok cetake dolanan HP? Ben kabeh ki weruh. Semene iki udu manuk. Apa ya? Kalkun. Mancal kowe iso kalkun. Ora Mas, nek kalkun ki yo gegeden. Tur ora banding wirok. Wirok iki tikus lho. Wis ora apa-apa tak terima-terimake. Wis cathak wirok. Ya. Iya. Hah? Mongko njaluk apa mau? Kalkun ya. Kok dinehi cathak. Pi, minten. Jenengan apa? Dadi manuk ora? Eh? Dadi manuk? Ibarate wong kakung karo ngene iki. Ibarat wong numpak. Perahu. Nek digambari mobil numpak mobil ya, Mas. Heeh. Jenengan pengen numpak perahu mboten, Den Mas? Mau ndak kena alun. Jenengan pengen numpak apa? Perahu. Hang liyan numpak perahu layar ngono to. Rasa digameli. Kaya laras-laraso. Numpak perahu. Numpak perahu purun mboten Den Mas? Ya nek kon numpak bebarengan ayo tak turuti waton kowe seneng ning aja aneh-aneh. Bar kuwi numpak prau. Para tamtu tak tu ruti. Arep serius ya. Den Mas, menapa kemawon panjalukipun jenengan kula turuti? Ora pisan ora pidu aku wis sok kondo marang sliramu. Mbok dijajal dhisik. Lah kowe iki kok ngopo to kok dadi kaya ngono kuwi? Kok terus ngoyak-ngoyak aku iki karemu piye? Utangku ku piro? Ora lho, kok dadi omong terus iki ngopo?
Ada tok pedot. Kayak aku mbok aku diomong bareng no. Mau muni aku kon meneng bae kon manut. Mbah Sananu kok koyo. Kok jenengan iki jajal sik lho. Saiki nyekel tanganku sik piye rasane? Sik. Rasa ngguwik-wik. Lah nek kok pah aku sapa aku ra ya didelok apa disawang. Ngapa? Dempo papo padem dem. Jiwa langkau sik kok beluk dendem. Cangkrama lho mbok abang. Di yo nyadani menuli rasa diringi. Oh dan Mas Broto anak adipati kok dolanane dempo. Dek cilik Mas. Dek cilik apa? Iki Broto cilik Mas. Ora mundur-mundur ayo. Hah? Ayo gunake kesempatan kaya nguduri. Mumpung leno Mas. Lu mampah yo. Ya ayo. Ayo lu mampah. Wis tak kono keken. Lah ngopo ta Den Mas? Aku ki nak yo aku nek wis ngene iki aku wis lali terus lho, apa-apa lali. Nang nggon pikiranku karo atiku ming jenengmu. Mas Broto. Aku gelem. Gelem ngopo? Ning aja kandha cempluk. Oh, lah iki edan iki. Iya, kok tak ora kandha. Kok ora dengle atos iki. Yo, Mas. Kandha aku gelem ning aja kandha cempluk. Kok kaya wong ning dalan wae. Aku nek cempluk ngerti nesu lho, Mas. Ha iki ngono sing tak dapuk cempluk. Waduh, berat iki. Engko rampung gandrung cempluk teko nesu. Ora iso. Aku lahir batin wis tresno marang cempluk. Yen kowe ora kena tak endake apa kuwi? Ora iso. Ora iso tenan? Ora. Apa aku dadak anggo kasar? Dialos ora kena apa aku dadak anggo kasar? Kuwi, wong aku mau ketemu wis alas-alas lho. Masa aku anggo kasar? Kowe arep gelem apa ora? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Aku ki ya urung ki mau urung ngombe obat isih gruyah-gruyuh. Aja tok jaroke nek tok jaroke mantul aku. Dadi kok dijaroke mburi kok tibane ngarep. Aku sejatine ora tresno, Bluk. Lho kok ngarkol? Pak wis ben mau iki ora apa-apa ya, ngrangkol ora apa-apa. Ya nyatane ya seneng to? Ora. Seneng to? Kuwi kur kekarepane ta. Saiki tak takon, seneng ora? Ora. Seneng ora? Ora. Pisan kas tak tekoni seneng ora? Ora. Wong lanang kok angel kaya ngono lho. Oh, angel. Sing mbok karepke arep sing wedok kaya ngopo? Cempluk. Cempluk iki kaya ngopo? Karena aku ayu ndi? Karena aku lemu ndi? Ayu kowe. Karena aku putih ndi? Putih kaya sapi kok. Korea jare tadi kan wong wedok kok ngono iki sapi barang iki? Mulane alon wae to. Aku saya ora tresno nek kowe kaya ngono. Lah aku mau wis alon lho Den Mas. Apa jenengan njaluk alon? Alon wae. Alon? Kok gelem? Gelem. Ya wis, kene tak gawe alon. Den Mas. Apa? Panjenengan menika tresno kalian kula napa mboten to Den Mas? Jane ora. Kok nganggo jane? Kesempatane ana. Lah ya ayo gunakan kesempatan. Ora iso tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Lah apa? Ora ngono. Sedilit wae. Ah, dilit nanggung. Tutup. Lah terus kepiye? Ora iso. Kok ora ngono. Aku ora tresno. Aku tetep ora tresno. Panjenengan kan kono. Gek wis. Aja ngeret-eret kaya ngono kok. Aku ki tresno panjenengan tenan lho. Kok yen nganti kono ceplok aku ora peduli karo sing jenenge ceplok ora peduli nek pancen panjenengan tresno karo aku ya aja kaya ngono ana sah ngono kuwi to ora peduli aku. Tutup ora kena guyu lho kok diculke to Den Mas ket mau kok ora diculke iki piye lho lha nyekel kowe kok ana ceplok iki lho kok sok kaya kok nyekel sing siji cekelono. Ono cemplok diculke. Cemplok iki lho ono cemplok diculke kowe iki kok mesti ngono kuwi. Heeh, kaya ngono-ngono kuwi lho. Ket mau iki kok ya ngono kuwi. Ono dadi apa iki lho? Wong lanang kok ya ketna sembrono karo wong wedok. Wes piye ora ono cemplok arep piye? Di
sembrono banget lho karo aku. Lah kowe wedokan ya ngethek kok. Lah ya ora lho, kuwi sing sembrono iki kuwi. Wis tambah gelem kok kowe demak-demak lho. Mas ana dapu aneh ora wedok. Ngopo? Atak du. Ora ana sing wani karo cempluk. Eh, gawat. Soale putrane Warok Sura Menggala. Diajeng. Iki mau jadine critane ngene, ngono digenahke cempluke. Kene tombok, mbok. Cempluk. Akelingan mbokku napuki. Cempluk. Apa? Modar. Aku ki piyayi kok ora tau basane. Cempluk. Aja tok anggap kowe weruh kaya ngono kuwi ning sejatine aku ora kaya ngono kuwi. Lah aku mau weruh e. Heh? Weruh. Pancen tak duduh-duduhke kok. Aku ki ora tresno ning ngoyak-ngoyak minten. Kabrok gae yu. Eh kok yu. Plok. Piye? Kuwi arep tresno aku ning aku ora tresno. Merga aku seneng cemplok. Aja percaya cemplok. Jenenge wong lanang ki ngono kuwi lambene ngono kuwi lamis. Cemploke mah gigrik e. Aja percaya kuwi yo. Ora usah omongan. Disengani, ten kuwi wis dekku ngono. Suminten. Apa yo? Kowe ngerti ra to nek iki sik wong edan iki ngono aku. Lah Den Mas Broto aku yo ngerti yo. Lah ning aku mangki liwat yo terus diadang karo Den Mas Broto aku dicekel-cekel ya aku yo piye meneh. Lho lah kowe geleman gak kena kuku. Kena untu. Wes. Engko tuku betadin. Ora kaya ngono kuwi ta. Sing lanang muni kena kuku, sing wedok muni kena untu. Mulane alon-alon ndak kene nguntu. Risi. Iki dadi ogak meneh to. Aku ki ora tresno karo minten, tresnaku marang kowe, Blok. Jur, aja percaya karo kae. Jur. Jur. Ora njur ngopo-ngopo. Wong sume cempluk kok dapokane ming jur. Wis ngono wae. Yes. Iki nek ora tak tengahi mengko. Saiki arep pilih sapa? Wis ngene wae. Piye? Kowe kandha arep pilih sapa? Hmm? Kowe ya tresno aku. Heeh. Wis kabeh tak gelemi. Ngene aku... endinge ngene iki kowe ora blongo endinge. Piye to? Kowe tresno aku. Kowe tresno aku. Terus langsung. Cintaku terbagi dua. Nah. Kowe iso to lagune kuwi? Iso. Lanjut. Go ending. Iya, Mas. Kowe tresno aku. Kowe tresno aku. Aku tresno karo aku ora kowe? Hah? Ora rasudi. Kok loro? Ngopo tresno ro cathak kaya ngono? Aneh dadi sapi, ha? Piye Den Mas? Gek ngomong. Kowe tresno karo aku? Iya. Kowe uga tresno karo aku? Tresno banget. Cintaku dibagi dua, sayangku dibagi dua. Kaya manut lho dikondelange ra iso kok le. Hah? Ra iso ta? Panguwasa ki ning dalang nek ketoprak ki. Iya. Aku seneng karo si ana ki apa-apa manut. Cah kok salah pil. Pil gani. Iki terus piye endinge piye? Endinge ngono. Endinge sing ana. Wis ngono wae endinge. Piye? Saiki loro-lorone tak boyong ana ing kadipaten. Waduh. Ya aku ra sudi. Kudu milih salah siji. Eh? Milih salah siji. Kowe ngalah kowe ya. Kowe ora macam-macam lho. Iki wedokne gali lho. Ah mulo tak kon leren le dadi gali. Ya mah aku selak kepengin e, ya. Ora iso ngalah aku. Modar ora. Piye arep milih ndi? Dhuwur genah dhuwur aku, lemu-lemu aku. Masa arep milih kuwi? Ya saiki. Ning empuk aku. Gandeng ki lemu. Ya wis. Aku lemu milih iki, dhuwur milih iki. Wis tak pilih kabeh. Lemu, dhuwur. Ya, yo, bareng kabeh. Piye aku lingguh kono? Piye? Kowe kok isamu kok ngekek wae kaya labet. Ya, ngekke wong sak penake dhewe ta kuwi. Menungsa padake labet. Nyucuk bathukmu kuwi wong.
Pak Dalang. Kok panjenengan ngewangi to? Loh, aku anak buahku e. Oh. Nek kowe iki anak buah, iso tak nggo seger-seger kowe. Nesu meneh, ya men, dianggep cadak ya men. Iya ditutup nganggo liwung. Ya, iki ana sing nyuwun. Heeh. Ya wis ngono wae, saiki seneng-seneng. Waduh. Awak dhe seduluran. Wow. Sing apik ya. Pokoke aja basi ya, Ming. Dadi apa? Aku tetep karo kowe, ning kowe ya aja liwung banget-banget, ya. Gendinge liwung, Mas. Terus piye iki? Hei, kok malah meneng wae lho. Meneng wae. Aku nyok ngimpi rotatin lah. Tak urus nih iki. Iki wis ranggu ketoprak-ketoprakan. Ayo. Kowe muni apa? Aku mau ngomong yo berdasarkan ora ketoprakan. Iya, hoho piye? Iki isi hatiku. Yo hoho piye? Awi kerep ngimpekke kowe. Ngimpi apa? Jelasno ngimpi apa? Ning sebelumnya maaf ya. Iya. Iya lah, ngopo ta? Ngimpine ngopo ta bab apa? Aduh tak omongke ra, Mas. Aku wis tau tak omongi kok. Hah? Aku tau tak omongi. Beda, Mas. Gak harus aru kok. Ora. Oh, sing wingi kok ya mun aku ngimpi rotatine. Ngimpi apa aku ngono? Iki mah aku ra ngimpi rotatine. Mbahe kathokmu. Kudu, Mas. Apa? Tin. Apa piye? Aku ngimpi ketoprakan kowe dadi minten aku Subroto. Heeh, terus? Neng go nimpen kuwi ora dadi. Ora dadi? Heeh. Ora dadi piye ta? Ya Tin kok wae tak omongi ning mburi wae Tin. Iki Piro Prastiwira? Hah? Ngimpiro Prastiwira? Aku Ro Prastiwi senajan iki Mbak Yuku. Ning aku sok ngelindur nek ro kowe. Lah ngelindur piye? Kagum-kagum. Ayo, muni piye? Lho kagum ki jenenge aku menghargai. Kagum. Ayo, liwong. Ya, mangga. Nganti mengguk aku yo. Eh, piye Mas? Sesek. Wah, sesek. Ya kok dipiak Mas, dipiak. Penises. Piak wadrobolo. Tenan ngendi ana? Dodok yo. Tengah apa ngendi? Tengah ta bagus e. Saiki ora ketoprakan yo ora sudi ngalem bagus. Aku po siut. Apa? Siut. Siut ki apa? Siut po seneng mo. Lah seneng ora? Ora. Lah kok nganti ngimpi? Hah? Kok nganti ngimpi? Aben seneng kok. Oh senengnya main nangon ngimpi, nek nyoto ora seneng. Aisane. Oh mula kathokmu teles kae ngimpi rutatin. Kae bar dikumbah. Aing. Dadi ayo yu. Ah tak nyanyi. Dadi.
aja bali ning gone dhewe-dhewe. Ya. Jame wis jam 1, tak kira nek setengah 1. Ya, jebul mlandang. Wis ya, Mbah. Nggih, matur suwun. Nggih, lenggah sing sekeca, anggung napase ngunjuk, ngunjuk, ngunjuk. Ya. Ya iki no. Seneng aku iki marai sehat. Ya. Opo ale? Gabari iki. Eh, iki khusus go cathak. Malah keneng.